Aku dadi rakon mergo Bagong lho. Ah salahe kok ya. Mau dadi kurang munggah nadaku. Heh? Kurang munggah. Ya engko tak unggahke. Wes. Ayo Mas Ding kok tak tuntak ya. Tak tuntak dengkulmu atos kowe. Lah ngopo? Urung rampung kok. Wis gak aku. Loh, pati pesti lan jodoh kuwi mau sajodoh kuwi mau diteruske sikil. Mergo cipta kang kuwasa wis. Yo saiki Tatin. Yo. Ayo Tin. Malah mendonong mripate. Medeni dikone malah, "Ha?" Ngono. Kowe ora sembodo ditutke penggemarmu. Ayo gak jumeneng dinten-teni. Sinten to? Wah, kowe ora saka yang ngono kuwi. Siapa sih? Nganti apa-apa ngimbane kaya Gatut kaca nek gandrung kae lho. Ayo. Ora usah ucul-ucul. Mlotroke. Ayo kena wis. Apa nek omonge jelas? Ora aku omongan karo Omongan tukange syuting lho tak kon close up aku. Oh. Ora omong karo kowe kok. Pamundutan. Ya. Wis iki mau gubuk asmara wis diaturake. Japing gunung wis tak pilihane sik Tin, aja kuwatir ndak ana sing kliwatan. Podangku ning ki mau sing nyanyi Mbak Cita. Sinom Parijata wis mau Kang Sugeng. Oh iya. Ayak-ayak. Lho. Oh udune ayu maksude iki tulisane kaya ayak-ayak. Tembang kangen Cak Marlis. Nggih niku tembang kangen kalih Ayu. Oh dhewe sik. Engko ayu dhewe ora. Dhewe liwung. Golek kanca. Tembang kangen sik. Kok milihan to kowe ora manut karo dirijen lho senengan. Nembang dhewe ya kono ning dol desa kono. Lah salah kok aku terus wi lho ana sing urung maju akeh. Iki lho sing disuwun kowe. Kowe dadi bintang. Bintang apa? Bintang numpang neng telek. Ya. Wong dijaluki kok malah moh. Ngono kowe iki akibat dari pementasanmu yang iso menghibur penonton dadi do seneng karo kowe. Heeh. Nganti ana sing saka Semoyo wae direwangi numpak Pitroda 3 lho. Numpak apa? Pitroda 3. Nggone anake nganti tekan kene. Mergo kepengin weruh pasuryane Mbak Tatin. Ha iya. Wis digawake HP Ardi Poto. Wah. HP-ne apa? HP-ne ya apik padha rumah adol trotrokane. Adol trotrokan ki payu pira? Yo dibawani. Bawani? Heeh. Bawani apa? Manut kok. Manut tenan? Heeh. Ora kena kaya wingi lho gah aku. Kaya wingi piye? Angger mangap ngene wis tau. Aku nek mangap ya meng ngono wae. Bawa lho. Ah iya. Ya gawe apa? Apa ya? Ayo. Ya wis. Rina. Ngandel ora. Apa sih? Ya aku tak ganti liyane nih aku catetan. Boleh silakan. Oke, siap. Rinoso dirasa-rasake ya ora krasa. Ning renosa. Nek krasa karo ora iki rasa ditakokke rinoso. Cukup di piye? Wah, mesem kaya ora ana karno nek mesem. Apa toh? Kae lho asmara iki nek mesem. Kene iki dikek andeng-andeng barang lho. Men penggemar saka Semoyo nganti direwangi Pitroda 3.
Aku dadi rakon mergo Bagong lho. Ah salahe kok ya. Mau dadi kurang munggah nadaku. Kurang munggah? Ya nggak tau nggahke. Wes. Ayo Mas Deng kok tak tuntak ya. Tak tuntak dengkulmu atos kowe. Lah ngopo? Urung rampung kok. Wis gak aku. Loh, pati pesti lan jodoh kuwi mau sajodoh kuwi mau diteruske sikil. Mergo cipta kang kuwasa wis. Ayo diteruske nadane. Mergo cipta kang kuwasa. Ya ngono kuwi ya bener. Ora balik dirampungke, ditekokke penggemar kuwi. Kalau penontonnya ijo kan. Oh wit. Tak kira nek wong delok. Yo, mangga. Malah padu. Ora lah iki Pak Bungkuk iki ora tetek ngono. Pak Bungkuk ora tetek. Oh, kok nesu karepmu kuwi. Ngapa nesu wani iki? Wani Bungkuk. Mula jenenge Suradi Disco. Engko nek nesu terus. Ayo, jodoh dan parti tadi. Pasti. Terus cipta rasa. Cipta ingkangku. Cipta semono. Ora kuat e. Cipta ndingkluk. Ndingkluk. Iki wis ndingkluk ora piye. Iki ndingkluk ngene jajal ndingkluk cipta melet. Cip. Aku ya manut. Goblok kowe. Lah piye to aku ora manut kok seneni. Gablak. Tak kira ngene teknik tenan ya. Ayo nek gedhe iki ndingkluk. Cipta. Lho. Cipta. Melet. Ingkang burung lah, bener lah. Ya bener. Ambuh ora ngerti ya. Langsung wae tak tuntak ya. Ya mangga. Kowe do mati apa ya iki? Lho, do wegah ta gara-gara Bagong kok. Ya. Jogeti malah alon.
ta. Wis gak mulih ngono. Kok mulih. Apa bali nang gone kok mulih ngantian. Kira ana duwite ya? Hah? Ana duwite. Wedhus tenan. Ha iya. Tapi Iki ana 50-nya. 50 tok. Heeh. Kowe sing nang isor dengkul iki. Ah iki dit kowe. Yang Dit kore susuk rokok mau. piro? Oke. Kok rumangsane. Gelem 50 ra gelem wis ngono. Ya ngene ra apa-apa 50. Nah, kene ngono. Kandhaninya wis. Heeh. Sudah dipaeka terus ora dipaeka karang ya bocah nek ora dingonone iki ndak ming ora gelem sinau. Heeh.